akeh timenal. Nyawur ya kerep. Apa-apa. Enak ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng para taziah monggo kita sareng-sareng ndongaken arwahipun Bapak Surani mugi-mugi sedaya kelepatanipun angsal maghfirah saking Gusti Allah taala. Angsal syafaatipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan akhiripun dipun panggenaken dumateng panggenan ingkang sak sekedhapipun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Innama tuwaffuna ujurakum yaumal qiyamah. Wa man zuhziha 'anil nari wa dakhala jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bapak Surani, panjenengan sampun sedo sampun manggon dhateng alam kubur. Sedaya menungso punika kedang lampahi sekawan panggonan ingkang sepindah alam kandungan sedaya menungso angsal janji saking pangeran nglampahi perintah lan ngedohi sedekah. Ingkang nomor kalih alam donya sedaya tiyang kedang nglampahi janjinipun inggih punika nglampahi perintah lan ngedohi sedekah. Ingkang nomor 3 alam kubur sedaya tiyang bakal nglampahi ketun ingkang Allah dereng tobat ingkang sae kirang saenipun. Nomor sekawan alam akhirat sedaya tiyang badhe angsal piwales ingkang Allah piwales neraka ingkang sae piwales surga. Bapak Surani, panjenengan sampun sedo sampun manggon dhateng alam kubur. Sekedap malih panjenengan badhe dipun dukeni malaikat kalih, panjenengan badhe dipun dangu. Man rabbuka sapa pangeranmu, panjenengan kedah jawab kanthi tegas, pangeran kula Gusti Allah taala. Man nabiyuka sapa nabimu, panjenengan inggih kedah jawab, nabi kula baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kitabuka apa kitabmu, panjenengan inggih kedah jawab, kitab kula kitab Al-Qur'anul Karim. Man kiblatuka ngendi kiblatmu, panjenengan inggih kedah jawab, kiblat kula dumateng Ka'bah. Man ikhwanuka sapa sedulurmu, panjenengan inggih kedah jawab, sedulur kula sedaya